Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pepanggihan malih kalih punila ing pasinaonan basa Jawi. Ing pepanggihan menika punila badhe mbabar ngenani unggah-ungguh basa Jawa. Kados pundi materi cangkepipun? Semangga dipun semak sareng-sareng. Unggah-ungguh basa Jawa. Apa ta unggah-ungguh basa Jawa kuwi? Unggah-ungguh basa Jawa yaiku tata pranataning basa miturut lenggahing tata krama utawa tingkataning basa adhedhasar anggone nggunakake. Sakjroning guneman karo sapa wae kuwi duweni tingkatan basa sing beda-beda. Guneman karo bapake, ibuke, simbahe, mase, mbakyune lan karo kancane uga duweni basa sing beda-beda. Saengga ayo padha disinaoni bareng-bareng bab unggah-ungguh basa Jawa. Sadurunge mangerteni tingkataning basa, para siswa ayo semakan tembung-tembung ing basa Jawa iki. Ana tembung ngoko, tembung krama lugu lan tembung krama inggil. Tuladhane tembung ngoko adeg, krama lugune ngadeg, krama inggile jumeneng. Tembung ngoko adus, krama lugune uga adus, krama inggile siram. Banjur tembung ngoko anak, krama lugune yoga, krama inggile putra. Tembung ngoko duwe, krama lugune gadah, krama inggile kagungan. Tembung ngoko gawa, krama lugune bekta, dene krama inggile asta. Lan sak piturute mangke saged dipunwaos piyambak nggih. Banjur kudu dimangerteni tingkataning basa kuwi ana basa ngoko lan basa krama. Dene basa ngoko kuwi kaperang dadi loro, ngoko lugu lan ngoko alus. Semono uga basa krama kaperang saka krama lugu lan krama alus. Basa ngoko lugu yaiku basa sing tembung-tembunge ngoko kabeh tanpa kacampuran tembung krama. Panganggone bocah karo bocah sing wis kulina utawa saumuran, wong tuwa marang anak utawa putu utawa marang wong enom liyane, banjur wong dhuwuran marang andhane, tuladhane juragan marang bature, lan yen lagi ngunandika utawa gremeng utawa omong dhewe utawa baten. Tuladhane, kanca-kanca wis padha nggarap tugas basa Jawa. Lah iki aku karo Lia lan Adi lagi nggarap. Pacelaton antarane paraga-paraga mau nganggo basa ngoko lugu amarga paragane saumuran utawa sak pantaran. Banjur basa ngoko alus yaiku tembunge ngoko kacampuran tembung krama inggil kanggo ngajeni sing dijak guneman. Panganggone wong kang wis rumaket nanging isih duwe rasa ngurmati marang kang diajak guneman. Adi marang kang mase, guru padha guru kang wis akrab. Tuladhane, Bu Ana jenengan ngasta basa Jawa kelas pira? Tingkatan basa kang digunakake paraga mau yaiku nggunakake basa ngoko alus. Amarga ana tembung jenengan lan tembung ngasta kang minangka tembung krama inggil kang dicampur karo tembung ngoko yaiku tembung kelas lan pira. Banjur basa krama lugu yaiku wujud tembunge krama lugu kabeh tanpa kacampuran krama inggil. Panganggone tumrap wong sing durung kulina, terus wong sing duwe kalenggahan utawa derajat
pangkat dhuwur marang andhane, nanging andhane utawa bawahane mau luwih tuwa. Tuladhane basa krama lugu. Sampeyan ajeng kesah teng pundi? Paraga kasebut nggunakake basa krama lugu. Kabukti tembung-tembung kang dipilih yaiku tembung krama lugu. Basa kang pungkasan yaiku basa krama alus. Basa krama alus iku tembung-tembunge krama inggil kabeh. Ater-ater lan panambange uga dikramakake. Kayata ater-ater di dadi dipun, ater-ater dak dadi kula, ater-ater kok dadi panjenengan, panambang utawane dadi ipun, panambang ake utawa ke dadi aken. Panganggone yaiku bocah marang wong tuwa, andhahan marang duran, kanggo gunemane marang wong sing kudu diajeni. Kanggo pangiling-iling, tembung krama inggil kuwi ora kena kanggo mbasake awake dhewe. Tuladhane, Bu, sampun badhe tindak kantor? Iya, Nduk. Ampun supe mundhut oleh-oleh nggih. Paraga anak nggunakake basa krama alus marang ibune amarga kanggo ngajeni marang ibune. Dadi bocah-bocah aja lali yen matur karo wong tuwa nggunakake basa krama alus. Jujutan utawa kesimpulan pasinaon unggah-ungguh basa Jawa yaiku unggah-ungguh basa Jawa kaperang saka basa ngoko lugu, ngoko alus, krama lugu lan krama alus. Basa ngoko lugu tembunge ngoko kabeh. Ngoko alus tembunge ngoko campur krama. Krama lugu tembunge krama lugu kabeh. Dene krama alus tembunge krama kacampuran krama inggil. Sakwise nyemak materi ngenani unggah-ungguh basa Jawa mau, saiki garapen gladhen iki. Ukara utawa kalimat mawa basa ngoko lugu ing ngisor iki salina dadi ngoko alus, krama lugu lan krama alus. Pitakonan nomor 2 lan nomor 3. Pitakonan nomor 4 lan nomor 5. Pitakonan 5 soal mau garapen kaya tulodo iki. Basa ngoko lugu, wetenge ibu esuk-esuk krasa lara, bubar mangan sego goreng pedes banget. Terus yang dadekke ngoko alus, madarane ibu esuk-esuk krasa gerah, bubar dahar sego goreng pedes banget. Banjur yen didadekke basa krama lugu, wetenge ibu enjing-enjing kraos sakit, bibar nedha sego goreng pedes sanget. Yen didadekke basa krama alus dadi madaranipun ibu enjing-enjing kraos gerah, bibar dahar sekul goreng pedes sanget. Dadi bocah-bocah kudu nggatekake kata ganti kepunyaan utawa kata ganti panggilan lan kata kerjane. Sakmenika ngenani andharan unggah-ungguh basa Jawa. Cekap semanten pepanggihan malih kalih Bunila ing pasinaonan basa Jawi. Saklajengipun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.